Oh. Ah. Wah. Oh. Ah. Oh.
pangkalagar manguhing mungsuh paminta lawan angdrulir singonapto weh laitalo Raja Satya Jamakti tanparan soy Arjuna kekasih Buta Soparti ya kala padas gempal Welakna patine rawangku dikepara ngarsa leganing ado balang bedama Traksot samberke pundak krek ngrek letok panama Hey! Hey! Oh, hey! Hey! Palokan langkuning lekas luki kali neding kidung
kenthonging paluapindha wang siting kakung karagan hanjrah sabdaning soto aku luruk kasauran sangono paneh rahino meko pangkaton sumirat wetan soroting haruno lenetraning sarirapo Tawas padhaake ora pangling iki paman Kertiwindu putra Hyang Sengguni kang prapta marang patunggonku. Kapara nyata Dayang Swela, aku ingkang nemoni kowe. Lugune wis suwe olehku kepengin nemoni kowe nanging jebul angel bisane ketemu. Hayo ora maido wong Swela biyen karo Swela saiki iki wis beda. Merga kowe saiki wis dadi abdi dalem tumenggung ning Praja Ngastina. Paman Kertiwindu, kowe duwe perlu apa dene golek marang aku Paman Kertiwindu? Ngene Dayang Swela. Mulane aku kepengin ketemu karo kowe kuwi aku mung arep takon. Takon apa? Apa kowe wis rumangsa mulya uripmu dadi tumenggung kuwi ya? Apa kowe ora ngrasake seret mangan ulpu Praja Ngastina? Lan yen kowe mlaku-mlaku glelang-gleleng karo ngungasake pangkatmu terus didelok kawula Ngastina ngono kae, kowe ya ora isin le. Mangko dhisik paman. Ora ngono pitakonmu kok pedes banget kuwi jane duwe karep apa paman? Dayang Swela, kowe kuwi putune Pandhita Linuwih. Jaman mbahmu Begawan Durna biyen kaya ngapa le ngreksa marang asmane. Sabab mbahmu Durna ngerti yen urip eneng donya kuwi sing baku kudu bisa ngreksa jeneng. Yen jenenge arum kabeh padha ngejeni, kabeh padha ngurmati lan jenang bakali mara dhewe. Ning kosok baline yen jenenge wis banger bacin, oh aja njagake le bakal kajen uripmu Swela. Nadyan to aku ora elek-elek kowe golek bondo. Ning uripmu aja njur keblasuk mung tok ujubke golek bondo wae ya nggih. Elinga bondo kuwi bisa lunga. Nadyan aku ya ora elek-elek kowe nggayu pangkat sing sak dhuwur-dhuwure. Pangkat kuwi dhuwur sing kaya ngapa? Yen wis wancine rampung ya lereng. Mula kowe aja terus mendem pangwasa kaya ngono kuwi ya, Le. Swela. Wong urip kuwi arep golek apa to? Sing bener wong urip kuwi golek lelabuhan, golek lelabuhan. Yen labuhamu mau wis bener lan wis pener ing kono bakal arum jenengmu. Aruming jeneng mahanane kowe bisa antuk pangkat lan berkat, Gus. Paman Kertiwindu, piye? Aku dadi temenggung ning Ngastina iki
apa ora jeneng ngatonake labu aku marang negara paman. Kuwi bener ning kurang pener Gus, kurang pener. Kurang bener piye? Mara saiki gage pikiran Gus. Kowe wektu iki melu sapa? Suwita marang Pandhawa. Pandhawa kuwi sapa? Pandhawa kuwi sing nguwasani Praja Ngastina. Pandhawa bisa nguwasani Praja Ngastina kuwi sebabe apa? Sebab menang Bratayuda. Menang karo sapa? Menang karo Kurawa. Merga bisa mateni Prabu Duryudana. Klebu mateni bapakmu Waswatama lan Mbahmu Durna barang kuwi ta. Swela, yen kowe iki menungsa sing waras pikiranmu, kudune kowe ora mentala lungguh ning kursi empuk, Gus. Merga lungguhmu mau jebul diganjel nganggo sirahe bapakmu karo mbahmu kok le. Mbahmu Durna sing dipateni kanthi siya dening Dristajumena. Sirahe dienggo bal-balen ning Tegal Kuru, dienggo dambul ning Tegal Kuru. Lah kok putune mung meneng merga wis didublak badogan kuwi. Swela, ketoke mripatmu melek ning jebul atimu wis picak, Gus. Wis picak. Kowe anak sing ora idep isin. Ing atase bapakmu Swatama kuwi sing mateni Parikesit. Lah kok malah kowe klesetan ning Ngastina sing arep diratoni Parikesit, Kuwi genah kowe menungsa sing wis mati perasaanmu. Kowe iki menungsa jebul kalah karo asu kae, Lah wong asu kae wae yang dipakani gelem tunggu omah. Lah kok kowe malah mung meneng ngapa mrina marang wong tuwa. Oh alah mudhara wis welok. Waduh paman. Oh. Surung diwangkara kingken ler manguswa kang layon kenya hilang memanis watanan nirayong kumakucem tarahnya maratani waduh paman Kertiwindu. Aku ndodo ing reh luputanku paman. Aku dosa banget ora nglabuhi marang sidane wong tuaku paman. Aku yo nggumun karo kowe kok Swela. Lah kowe kok nganti bisa kecingkluk karo Pandhawa iki kepiye nalari Iya paman. Kabeh mau mergo aku mung nurut karo rigene yang Reksi Kerpa kok paman. Wolah, cilaka uripmu kowe lele. Lah wong Kerpa kae menungso sing ndase loro kok digugu iki kepiye? Menungso sing derajat wedhus iki ya mbahmu Kerpa kae. Kayang Swela. Wis ndodho kabeh luputanmu, njur saiki kepiye karepmu Paman Kertiwindu, piye? Saiki aku manut marang dawuhmu Paman Kertiwindu, aku kudu kepiye? Lah yen wis manut karo rigenku, kowe kudu bisa mateni Parikesit. Dheweke aja nganti klakon dadi ratu ning Praja Ngastina. Sing kepiye wae panguwasa Ngastina kudu diudi murih bisa bali marang tanganing dalah Kurawa. Kanthi kowe bisa mateni Parikesit padha karo kowe wis bisa nyuwargake bapakmu lan bakal arum jenengmu Dayang Swela. Bumi gonjang ganjing langit kelap katon lirikin sanging sang maweh gandrung Paman Kertiwindu, aku njaluk pangestumu tak golekane Parikesit ketemu tak pateni dina iki. Ayo tak awat-awati Swela.
kong kang tuan rimeng larane no tanpa kanen yen tang tuluso mangko sang tiah utama welatala katos kok kene ora pangling kae parikesit kang lagi topo ning tengahing ngalas para sara welatala parikesit kowe lungguh watu gilang sak ngisoring wit ingas ki arep gawe apa kowe kabeh pepundhenmu padha goleki kowe merga kowe bakal diwisudha dadi ratu ning Praja Ngastina paripurna kowe aja kaya wong ngimpi wanci awan kowe aja banget-banget oleh menjagake bakal diwisudha dadi ratu ning Praja Ngastina aku Dayang Swela putra Rama Swatama ora trima marang sidane wong atuwaku sing mateni kuwi parikesit aku kudu bisa malesake sedane wong atuwaku paripurna oleh mengeremake mripat merga nggonmu semedi bakal ora melek selawas urip sabab bakal tampul tanpa kanthi cundha manis tak gawe nggih Permarek mangus wampung nang dorengan kanthi karuna ingkang swasen Ijen Tantara Wang nenggih putra salargi Radyan Abimanyu kawan Dewi Utari kekasih Radyan Parikesit ya Radyan Paripurna inggih Radyan Dipayana nalika semana wis pinilih minangka Narendra Ngastina dening para kawula dalah para Pandhawa Raden Parikesit emut lamun bakal darbi jaban kang abot ora mokal lajeng jangkar saking Praja Manjing Wanaparasara nindakaken yoga brata eling-eling sang paripurna atmajaning satru linangkung ora mokal yen to jagat datang kuwawi nampani marang pangaribawaning sang Sutapa bebasan sang Hyang Suretan kuwawa nyorotake prabane marang sang paripurna dadi sureng saknalika peksi-peksi kang ngambah ing wiyanti sami aja ngorot mencok ing siti sami hamekur ing semu kang diatur panglipur marang kang lagi pitekur sekar-sekar hamba Paragondo Arum kang mingkep sami megar manembro marang kang lagi Patibrata senadyan kewan-kewan galak padha mandheg den lumaku saknalika padha hanjerum Biswatata janma nderek rumeksa marang kang lagi Patibrata Walta kaya mengkono nalika nedeng sekung tapane sang paripurna kedatak ana pusaka ingkang jemlorot pindha tatit
nenggih Kyai Cundemanik gamaning Sang Dayang Swela arep momo ing hangganing Sang Paripurna ning ana kaelokan nenggih tekaning mendung putih kang tumiyong manglung ngayomi marang Sang Parikesit ananging debi ketaraking angin sakala sami sumire kang himo-himantaka piyak sumilaing kanang mendung kedadak ana brahmana kang nyaut marang Sang Sutapa sigra kabayang sumingkir tanpa parang ingkang sinedya wondene pusaka Durmanik wangsul marang takaning Dayang Swela Sampun ingsun blingang nulati puspita nek temendah kang wani Jahniyah ning talaga kadilangit mambang tangpas wulan upamaneka wintang tuliwa kusumaya sumawur lumrah kang sekar kadijalada Hangilahing masidang sekaring bawana langgeng mengko to Raden sira aja kaget dene sira ndak saut saka bebaya geni mau Raden dosa ngadi penemban kula sanget ngaturaken genging panuwun dene penemban kepareng milujengaken badan kawula saking pangamuping ponang latu kula maos keputangan budi dhumateng padosang adi penemban iya Raden tibos padha-padha kepara wis dadi kewajibanku sawijining pendhita kudu demen tetulung kula ninggi mboten dipun parengaken kula nyuwun ninga penemban menika saking pundi pertapanipun saha sinten senapati ngowangi paduka sang adi penemban menawa Raden mundhut pirsa marang aku iki pendhita ingkang kaliyang kaburu kanginan mendung kebaraten ing endi tumibane yaiku kang dadi papan panggonanku dene peparapku Begawan Amonggati Raden sang Begawan Amonggati kepara nyata kosok baline apa jeneng Raden iku calon Nalendra Ngastina kang kekasih Radyan Parikesit ya Radyan Paripurna kula ninggih kaluhuran sabda teka sang adi penemban kula pun Parikesit inggih pun Dipayana Raden Parikesit wonten timbalan penemban apa ta wigatine dene sira wis sawetara dina
katon oleh sekung semedi malah dinding ing madyaning wana para sora iki Raden. Apa jeneng para darbe gegayuhan? Inggih kaluhuran Penemban. Bilih angging kula tapa menika lakar wonten ingkang kula gayuh. Banjur apa kang sira gayuh, Gus? Kados ingkang sampun kadhawuhaken paduka sanget Penemban menika wau. Bilih badan kula dening para wakiling bebrayan Ngastina sumarembah pepundhen kula Pandhawa pinaringan pakurmatan arupi kapitadosan minangka sohipun para kawula saknegari Ngastina kadhawan nyepeng panguwasa Ngastina. Duh sanget Penemban kula ngrumaosi tiyang cubluk tiyang bodho mboten nyandang gelar kasarjanan saking pawiyatan luhur. Lajeng menapa ing saged kula tindakaken mangkinipun Penemban? Mila awit saking jebeging manah kula namung saged pasrah sumarah wonten padanipun Gusti nganyipta jagat. Mugi pangeran tansah kepareng nenuntun dhumateng gesang kawula. Kanthi penyuwunan mugi kula sampun ngantos damel kuciwanipun ingkang sampun mari kapitadosan dhumateng badan kula Penemban. Patembayaning manah kula mboten badhe jugar anggen kula tapa brata menawi dereng wonten wewenganing Bathara ing minangka gebengan kula Penemban. Menika menggah gegayan kawula sanget Penemban. Oh ladal. Iya ya Raden. Purwamadya wasana pengendikamu wis tak tampa kanthi trewata semendang ora karempit. Banget luhur bebudenmu lan mulya kang digayuhanmu. Dene Raden parkesip bisa nglenggono apa kang sumandang ing saliramu. Raden, yen bisa pancen pangarsa mono luwih becik menawa wis kagungan gelar kasarjanan saka ing pawiyatan luhur. Nanging sumurupa Raden, gelar kasarjanan mono dudu siji-sijining syarat panguwasaning praja. Tumrape ngamong gati, wong kang nindakake jebahan apa wae iku mung gemantung ana niyate. Lan niat mau kudu linambaran tumindak kang jujur, ati ingkang suci, pikiran ingkang resik saka pamrih pribadi lan golongane. Dene kababare murih kasembadan kang jinangka, pawitane ya mung kudu temen tumemen lan tetekeno kanthi tekun karepe tekan kang sinedya. Upamane ana kang durung dingerteni, ya aja isin pitakon ya Raden, aja isin pitakon. Upama ana kang durung diweruhi ya aja lingsem nyuwun pituduh. Sebab apa? Awit wong urip mono pintere marga saka sinau, ngertine marga saka pitakon, weruhe marga saka pituduh, kasembadane marga saka dilakoni. Leng-lenging driya mangu mangun kung kanduhan rimang lirlena tanpa kanin. Yen tantulsa mengku sangkyah utama sangat di Penemban kados sumapahing wajib anglo kepapak obor sewu pajaring manah kula dupi kula nampi sabda adika sangat di Penemban. Duh sangayogi mugi sampun ketanggelan anggen paduka pariwawarah dhateng kawula. Mugi wonten rumentahing kanugrahan paduka dhumateng jasad kula kanthi kula nyuwun pitedah menggah menapa ing kedah kula tindakaken salebetipun kula momong para kaling Ngastina menika
niki sangat dipenemban. Raden wonten timbalan. Banget ing penuwunku dene Raden kepranan marang apa kang tak aturake iki mau. Dene menawa Raden mundhut pituduh apa kang kudu sira tindakake jroning sira momong para kawulamu. Oh, Raden. Aja kurang pangapura, aku ora bisa mulang ing babagan kaprajan. Wong kasunyatane aku iki dudu ratu, ning ya mung pendhita. Inggih. Ya mung aku kalingan marang sawijining piwulang kaprajan ingkang kaemot ana ing rerocaning Sekar Cepaka, mulanya aja ning Serat Witaradya. Ing kono ngemot piwulang pepakeming wong kang dadi ratu utawa pangarsa. Yen ora lha mengkene surasane Raden. Wong kang jumeneng Nalendramana aja ninggal paugeran 12 bab, yaiku kang sepisan teguh marang agamane, limambaran iman kang sarta ngugemi marang isining kitab suci minangka dadi pituduh nggone ngasta panguwasa. Ingkang kaping pindho tansah migatekna apa kang dadi kebutuhaning para kawulane sarta mbudidaya ngentas penandhanging para kawula kanthi srana ambrasta marang papa cintrakaning para kawula. Nun inggih. Kang kaping 3 demenon nyaketi marang wong pinter. Aja pekewuh anggayuh pimbuing kawruh hangudi undak ing ngelmi. Kaping 4 gelem ngajeni marang panuning liyan kanilinan barang saraseyan ing pengajak mulih enggal wujud tentreming bebrayan ingkang tanpa ninggal ing ngreh kawicaksanan. Kang kaping 5 ngayomana para kawula utamane para wanita kudu dingerteni yen wanita mono dudu barang dolanan ya Raden. Nun inggih. Kaping 6 ngutamakake kebutuhaning bebrayan ingkang kababar yaiku kanthi hambangun papan pangibadah, hambangun papan pangdiwiyata, hambangun pangdiusada, hambangun pasar lan hambangun marga utawa dalan. Nun inggih. Ingkang kaping 7 ngedana wicara lamis ingkang bisa hanjalari tetaling kawibawan. Kang kaping 8 ora gampang nibakake pandhak wong lamun durung ana bukti ingkang nyata. Kaping 9 ora gampang percaya marang ujaring kandha ingkang tanpa panaliten luwih dhisik. Awit wong kang kulina golek pangalembana iku sok lir uwa ya Raden. Karo panca mentala mitenah kanyelapur bab kang ora nyata. Kang kaping 10 orang anak mas marang Narapraja apa dene kawula. Sabab adaan anak mas mau sok peladuk sembrono. Kepara wani nyatut asma Kinaryagada. Kang kaping 11 ora dak sia marang padha-padha. Krepa lan seneng dedana ya Raden. Hukum kelawan ganjar kudu tansah lumaku padha lan tansah kaasta. Wonten ingkang kang kaping 12 ya kang wekasan kulina ngunjur nafsu ingkang kurang prayoga. Seneng tapa, seneng prihatin lan ngedana marang watak Dursila ya Raden. Karo reyan kang agelung mayang mekar. Nyirik nyongklang kudane cinandhet mirip. Nyirik nyongklang kudane cinandhet mirip. Dung Samayugi
Kados kajugrugan ugi sari blabaran samudra madu mulyaning raos kula. Dupi kula nampi sabda paduka ingkang sampeyan boten karempit kala wau. Penemban sedaya paduka tansah kula estokaken. Kapara dados cecala anggen kula badhe momong dhumateng para kawula Ngastina penemban. Iya ya Raden. Syukur bagi Sri Jumurung yen to mengkono kang dadi kersamu. Lan aku percaya mengko karo mlaku Raden Parikesit rak bakal saya luwih wuwuh pengerten ing babagan kaprajan sabab diulang marang kahanan. Kula nyuwun inggih. Sang Pramban namung gati kepiye? Mbok bilih wonten paring penggalih paduka sakti Pramban kula boyong dhateng Praja Ngastina minangka pujangga negari Ngastina Pramban. Oh, Raden. Banget ing panuwunku dene Raden bakal boyong marang aku marang praja. Ning aja dadi ati ya Raden. Pujangga Ngastina dudu begawan namung gati. Ning mengko bakal ana dhewe ingkang minangka dadi pangaran para utawa pujangga Praja Ngastina. Mekaten Pramban iya. Raden Paripurna wonten timbalan. Karaben nuru masuk kabeh piwarah saka aku kang sira tampa. Mara tumuli ngremena netra sapetara karaben wening pikiranmu. Ya kan diru meseping wewarah marang sanubarimu mau. Sayekti ora gampang sira bakal lumaku nyimpang song bebener ya Raden. Inggih ngestakaken dawuh sangati Pramban. Tansah marep pamoring suksma jinut maya winah ya ing sepi. Sinimpeng telenging kalbu pambukaning warotalin sakil yep layak bengaluyuk. Pindha pesating sprasa musuh ping rasa jati. Wata kaya mangkono. Raden Paripurna siga ngremaken Kang Netra. Anuhuni dawuh sadereng Sang Begawan namung gati. Dawuh Sang Among Gati sejatine mung minangka srana denya arsa nilar marang Raden Parikesit. Emake dewi Raden Paripurna wis melek rumaos kaget lah Begawan namung gati wis icah saing pandu dadi kaget Raden Paripurna. Paruta saking dosa sang guru kula yang ngutus sang Sri Bisma ya jagat dewa Bathara teka ana lakon kang aneh-aneh sabab selawas kudu nate tumong ana pandhita teka semono kawasisane katemben paring dawuh supaya aku ngremake netra ning bareng aku melek jebul wis ora ning pengarepanku. Duh sangati Penemban guru kula kenging menapa dene paduka tega nilar dhateng kula Penemban ing mangka dereng rumaos marang manah kula labet katemben kemawon kula pinanggih kaliyan paduka sangati Penemban. Oh inggih to Sang Penemban. Bilih paduka mboten kepareng manggi kula malih. Sedaya paduka ingkang sampun urmentah ing kula tansah kula estokaken. Inggih kanthi kula ngestokaken dawuhipun Sang Penemban kula wau. Sami kaliyan kula tansah celak kanthi paduka Sang Begawan Among Gati praptaning Raden Arjuna.
gonjang ganjing langit kelap-kelap katon lirikin tanging sang maweh gandrung putuku bocah bagus sirentak upaya jebul mapan ing ngalas para sora iki kula inggih Kangjeng Eyang sungkem kula kunjuk Kangjeng Eyang ing bono keling iya kula tak tampa kaleganing tias pun Eyang ya nggih. Wah Ndara pun padosi Kang Eyang jebul enten ngriki Petruk iya piyambakan Gus kepara nyapa nembe menapa aku lagi ngelermaki penggalih Petruk. Oh alah iki ijen ya ora wedi padha karo bakon ning omah dhewe wedi. Lah kowe marake nyeritake perkara Nini Dawa. Kuntilanak kok Nini Dawa. Kaya adine. Dapurmu adine. Paripurna wonten dawuh tak pirsani polatanmu kaya wong bingung ya napa nggih. Inggih Eyang nalika kula tapa wonten lebeting wana Parasara kedadak kula dipun saut kaliyan satunggiling brahmana para pegawean Among Gati kacariyos kula dipun lujengaken saking bebaya pejah ingkang badhe tumanduk ing kula sasampunipun mekaten inggih wonten ing papan ngriki menika Eyang kula pinaringan wewarah kangge cepengan anggen kula dados Narendra namung elokipun sasampunipun kahanggep cekap anggenipun pariwewarah penemban Among Gati teka lajeng nilapaken kula elok temen kono kalana pendhita kok semono kawasisane weh ora nyono ya Gong jebul gegayuhan yen madhep mantep Gusti ngijabahi nyatane gareng pinangge pendhita ampuh ning tanpa pertapan jenenge Among Gati mulang babagan kaprajan coba to ora ndek omah ora duwe kere kuwi wis pendhita sing apa ya ngono kuwi pendhita kuwi nek ampuh ya mung lelana brata ora tau muktekke awake ya mung senane prihatin senengane turut papan sing gawat-gawat ngono kuwi kungkum ngono barang kuwi oh kuwi pendhita ampuh kuwi nek ngono aku ya ampuh no kok iso aku ya kulino papan sing gawat-gawat ngono kuwi aku wah kungkum badange aku ya nindakake tak jak bojoku lho kungkum ngejak bojo iki takon nunggu aku wedi ya wong ngedane kungkum kok wedi entekno wong awi tenan ning omahe nek kancane semung tenan melek iki suwe merem ya angel mergo wedi ya mulai bareng aku ning omah dhewe iki ayo mari kancane aku mareng lah iya saking kowe wong kuwi manten anyar kemelakon nggone sing turu engko nek pas subuh dhek lagi pindah kamar terus mbuh dadine aku ora ero andamu wis ngerti Payana ora perlu sira getuni ya nggih para ayu ingkang ingsun kanikundur marang praja awit para kawong Astina lan Eyang Prabu Kalimata yang ngersakake supaya sira ingkang wis dadi ratu ya nggih inggih monggo kula dherekaken Kangjeng Eyang. Kaya wong bingung ki ning apa ae dayang swela paman kepindu gamang Junemanik wis tak tamakake marang pernaing Pargesit kang lagi topo
aku nyemurupi dhewe. Jenengane tumama marang Parkesit ning kuwandane kok ora ana, Paman. Ora ana kuwandane. Iya. Kuwi ya merga saka ampuing Cundha Manik kok nggih. Nganti kuwandane Parkesit wis ora katon. Merga wis ajur mumur dadi awu Suwela. Upama kuwandane kuwi dadi awu, ora ketek mung sak tekem rak ya ana tilase to, Paman. Aune katut angin gedhe kali wis kabur merana-merana. Wah, kok ora pati ndonga ngono, Paman. Rasaku kok isih sangga runggi. Yen kira-kira isih mamang pikirmu, wis ayo. Kowe tak kanthi nyedhaki Praja Ngastina. Golek sisik melik Parkesit bali menyang praja apa ora? Yen ora bali genah yen dheweke wis mati dening gegamanmu. Ning yen dheweke bali urip tegese olehmu mateni durung pecus. Tak dari, Paman. Ayo mangkat. Kyai Prabu. Nyat langening kalang Yawana Klara Pandang Munsarang. Kinulih kekoneng surat soro tetan pateng. Menika Kakang Mandura ingkang lebet ing Wanaparasara. Iya Yai Prabu. Mulane pun Kakang mbalas iki merga ngupaya siadi lawan putu Parkesit Yai. Awit pun Kakang darame pitung. Yai Prabu apa trah Pandhawa kuwi anggel lunga saka praja kerepe mesti mlebu menyang alas. Mula pun Kakang ora datak tida-tida banjur mlebu alas iki Yai. Jebul ora luput pandugaku ketemu tenan lawan Sadyana ing kene. Lah Prabu iki mau tindak menyang dilunga kok tanpa pamit Yai. Inggih Koko Prabu. Kula kesah nembe netepi kewajiban kula. Momotase pinaringan kegiatan lair batos kaliyan pangeran. Kula ngrumaosi sambung sepuh. Inggih boten ketang namung arup tutur menawa sembur. Sauger saged nilari dhateng putra wayah tuwin buyut menika maos bagya mulya gesang kula Koko Prabu. Wah. Yai Prabu kepara bener Yai. Pancet di wong tuwa kudune ya ngono kuwi. Iki mung kari goleki putuku si Parkesit Yai. Sebab yen ora enggal bali kaselak mesake menyang Prabu terus kang nganti-anti. Inggih nuwun sewu Kakang Prabu. Mboten perlu Kakang Prabu jengkal saking mriki. Mangka dumugi piyambak pun paripurna Prabu. Wala dalah putuku. Ger, tak goleki kowe ger. Yai Prabu bener pembatang mudi. Jebul teko rene parikelan simbahne Yai Janaka. Kulo ninggi. Eyang sungkem kula mugi kunjuk. Tak tampa. Ya tak tampa paripurna. Wah, aku goleki kowe nggih. Inggih Kangjeng Eyang. Karo Tengeyang Arjuna. Lakar kaluhuran inggih Kakang Prabu. Kula ngopadi wayah kula paripurna. Sampun pinanggih bingah sanget manah kula. Aku yang goleki lho Di. Inggih. Waduh. Putu wis ndelalah. Akeh di putu wis anak ki nomor sekian. Heeh iya.
Wis ki bakal ya ngrasake bakal. Tenan nek endi putu wah wis. Karo putu wis kudu kaya arep ngulu-ngulu kae. Anak wis ora direken. Mula aku ya gari mulih ke Mitruk nih putu sing terutama tak terlokke. Anak ngatung ya tak kipatke ae. Lah iya. Nyenengke ngono kuwi ae. Duwe mbah kek mbah ya sugih kabeh, ratu kabeh jan. Mulya ndara paripurna Yogong. Kabeh balung gajah. Arep apa-apa wae cekae wis. Aja apa-apa ning putu njaluk dolanan gajah tenan coba. Kok gajah karo Sinun Mandura. Gajah ki regane pira? Regane pira gajah iki? Mbok nguwur gajah tak tukokke wong putuku kok. Ha nggih. Kowe yang ngono, Bang. Ra. Ora piye? Putuku apa ya? Njaluk bapakmu kowe ndepak njaluk aku. Oh, kowe wedhus kaya ngono iki. Karo putine ora ora. Yo kowe butuhku dhewe. Wong edan. Wong putuku mencicil aku gerong kok. Wah, kene ora keparat ora eneng. Wong putune mencicil kok malah luap-laup. Lho, sak senengku dhewe kok. Wong di nasib dhewe-dhewe ya. Ya ora lumrah kuwi. Nek wong lumrah ki karo putu tenan ngrangkul lahir batin. Arep mlik mumuni. Cangkem-cangkemmu dhewe. Malah nyang ndi-ndi. Paripurna kula wonten dawuh. Saka ngendi kepengger? Kula saking Yuga Brata Kangjeng Hyang. Mangkono inggih. Lajeng kula dipun lujeng dhateng pandhita parapipun begawan namung gati. Inggih. Apa diulang sekabeh kawruh kaprajan lakara kaluhuran Kangjeng Hyang. Wis mengkono kowe didhawuhi merem. Inggih bare kowe melek. Pendhita wis ora ana. Lakar kaluhuran leres Kangjeng Hyang. Jadi kok pinter to, Dik? Kowe kok pinter iki? Namung mbok menawi kok meni. Ah nyatane bener kabeh iki. Mumpung pedhok wong pinter. Kapan lagi? Matur kalian Sinuwun. Ana apa Petruk? Kula nyuwun wajar Sinuwun. Peteng mikir perkara apa? Prakawis HP kula. Kula dalek meja niku kok ical. Bingung manah kula. Tak kandhake kok gak ana wong sing krasa watine. Sinten? Truk. Rene tak kandhani. Ngapa rene ada? Aku arep matur sinuwun, tak omongi ora isa dadak keduwun ratu ditakoni perkara HP. Takono aku ae. Pokoke mudeng alah rene omongi. Piye to? Len jipuk aku. Wedhus ki lah aku nyilih. Nyilih ora omong, lah kowe ora eneng kok. Yo ngenteni, aku sing penting kok. Aku kencan aku kok. Nek nganti ora ndatak wangsul aku batal kencanku wong arep nyang Papua wong loro. Oh malah. Ayo balekke piye tak dol nggo sangu. Wo, wis semprul iki malah ngene kok didol. Alah ora apa-apa. So nek aku Simbagong laris tak tukokke nek. Tak tukoke HP sing gedhi ae. Sing ombu ae. Ngerti HP ku sing keri rak ngerti to. Kae dudu HP kae kok kae lemari kae. HP gedene ra umum. Ini tak cetha tulisane. Iku foto barang ya cetha. Kali nggo piye kae. Tak kalungan, tak kali tampar, tak kalungke dulu. Malah kaya peneng kok. Nggih paripurna kula wonten dawuh. Pone yang srimbet iki diutus marang Kengeyang Kalimataya supaya enggak nganti sira kondur marang raja. Inggih Ka Prabu iki sampun paring dawuh mekaten. Enggak budal nggih monggo kula dherekaken Kangjeng Hyang.
Prabu Sri Bathara Kresna bingah manah kula ingkang tanpa upami dene sampun sami makempal sangyaning para kadang kadian para Prabu nun inggih Yayaji Rakapara nyuwun pangapunten kesah kula menika wau estunipun wong sambet rapetipun kang wayah kula pariksa ingkang badhe paduka wisudados ratu Yai ingkang menika gandeng sampun samapta ing samudayanipun monggo kepareng Yayaji tumuli ngepiyakaken kang wayah paripurna jeneng napa Yai nuning nika Prabu ngestukaken dawuh kula paripurna kula wonten dawuh Kangjeng Hyang kaya wis gemala ing rembug ing antaraning para Brayan lan para Punden Pandhawa kanthi kadasaran petung kang genep pranaju kang adil netepake sira kula dina iki uga ing sing ngepiyakake jeneng nata ing Praja Ngastina kanthi jeluk Prabu Parikesit jagat Hanaksani. Duh Kangjeng Hyang ngaturaken genging panuwun dene kula nampi pakromatan pitados dening Brayan dalah para punden nyepeng pangawaos nagari Ngastina kanthi lilanipun Gusti nyipta jagat saha pangestunipun para kawula Ngastina mugi kula saged nindakaken kewajiban kula Kangjeng Hyang kula ngrumaosi tanpa wonten pambiyantunipun para kawula Ngastina kula badhe saged menapa Kangjeng Hyang. Iya nggih. Para punden tansah ngawat-awati marang sira saka kadohan kaki. Wis mangkono Arjuna kula wonten dawuh enggal dipari busana kaprajan Yai ngestukaken dawuh Ko Prabu.
surung diwangkara kingken ler manuswa kang layon denyo hilang manise watanan ira layong kumal kuceng rahnya maratani putuku bocah bagus bareng sira ngagem busana keprajat aku kelingan wong tuamu nggih Bimanyu anakmu dadi ratu ora menangi putuku bocah bagus muga kuwi kuat ngayomi kawula Praja Ngastina ya nggih wis Arjuna aja tawan-tawan tangis ya Di sabar Arjuna aja nangis Janaka kowe aja marah-marah kancane kok wis apik-apik ngono kok tak nganggo ngono bareng iki kowe iki rasa kelingan sing ora enek wis Bimanyu ki ora mati sia mati dadi senopati kok dadi tangisi ning ngono wis aja nangis Lambrong ayo lungguh lu sing kepenak nangis barang kuwi opo sing ora ono ya wis kowe sing di kewajiban ngayomi putumu do nangis lakon kaya kepi kudune gembira atimu mulya rasamu putumu wis dadi ratu kabeh iki ngunduh andurane dhewe arep ngunduh tandurane sing tuwek-tuwek iki Perkutara kuwi aja awan-awan kaya ngono ya perkutara kuwi piye iki kuwi bocah kendel kok anake iki piye Boyo gawa kacu kok lali aku tangi saiki kepi to apik kaya ngono tak angkut nangis Janaka lungguh si prayoga kula mboten kiyat ningali putuku aku kuwi ora kuat ora kowe dhewe kaya ngono kepiye to nangis iki kok dhewe gembeng kabeh nang janji ya berarti bersyukur ingesane Tuhan Yang Maha Esa nangis ya ngono mbahne punya babe sapa wong sing kuat nang ngono ya mutune dadi ratu bapake ra nemoni Petruk bareng nangis iki ngopo luwe nek kae ora luwe matamu ora manggil Petruk saiki ben cacah do turu masa krungu sing melek sing tuwek ya biasa do misuh ngono iya ora penak lakon kaya ngono Arjuna wis lungguh ing prayoga Yai mikun jangkang ing langit ing sang maweh gandrung nggih Prabu Parikesit kula Yang Prabu banjur sapa kaki ingkang sira dapuk minangka dadi pambiyantumu kula inggih Kangjeng Hyang pangeh kula saged kelampan indakaken kewajiban kanthi sae menawi kula boten dipun mong kaliyan pundhening kula Yang Prabu Baladewa ingkang menika mawantu-wantu penyuwun kula mugi Yang Prabu mandur keparenggah minangka pujangga ing negari Ngastina
Terus pundi kok Prabu? Aduh, putuku ngger, putuku paripurna. Putu bocah bagus. Banget ing penuwunku dene Putu Prabu ndapuk pone yang mandur minangka pujangga Ngastina nggih. Pakurmatan iki tak tampa kanthi legawane atiku. Dasare aku ngrumangsani wis wancine kudu mendhita kok nggih. Nuwun para kadang sedaya. Mugi keparenga anak seniatur kula. Wit hari puniki kula tilar keprabon prastya badhe ambrahmana. Ngarep cepengagemang kula Kak Prabon tumuli narasa busana kabrahmanan kanthi peparep Begawan Curiganata saha kula badhe mapan ing pertapan ingkang sampun kula bangun inggih pertapan ing Grojogan Sewu Prakadang. Sipating pujangga ingkang bakal ngembani marang sira kula. Banjur sapa wae Prabu minangka praboting praja sakteruse. Kula nyuwun inggih. Sangeting panulun kula dene Yang Prabu sampun kepareng minangkani prapa penyuwun kula. Wondene mangke sinten ingkang minangka pepatih saha nayaka sanesipun. Kula ngentosi wanci ingkang prayogi. Kaliyan ningali menggah sepinten bobot labetanipun para sentana dalah para abdi daling praja Ngastina Yang. Inggih Sang Prabu Anom paripurna. Kula minangka wakiling para kawula ngaturaken genging panuwun dhateng pemerintah negari Ngastina. Dene sampun kelampahan dipun wisuda Nalendra Ngastina Sinuwun Prabu Parikesti Prabu paripurna. Kanthi sampun dipun wisuda Nalendra Ngastina ingkang enggal menika mugi tumuli sirna penandhang ingkang sumandhang ing negari Ngastina. Awit saking budidayanipun Sinuwun Prabu paripurna dhatah para nayakanipun saha saged mapan kanthi sae malih panggesanganing para kawula ing Ngastina. Pamuji kula mugi-mugi Sinuwun Prabu parikesit saha para nayaka Ngastina tansah pinaringan kekiyatan lahir batos saking pangeran. Tinuntel lampahipun ing ayoman sugengipun dipun ijabahi dening Gusti ingkang hanyipta jagat. Pinten kekiyatan lahir batin saking Allah Subhanahu wa taala. Satemah saged mujudaken menapa ingkang dipun nidam-idamaken para kawula ing Ngastina menika. Kados sampun paripurna lampahing cariyos parikesit jumeneng nata ingkang menika kula sagutrah ingkang ngayahi kewajiban ngrumaosi kathahing reh lepatan sapa kiranganipun mawantu-wantu nyuwun gunging samudra pangapunten. Donga pamuji kula mugi Bapak Rektor ingkang enggal mangke kiyat momong dhateng warga agung ing UNS menika saged nglajengaken labanipun Bapak Rektor ingkang sampun lengser keprabon saha kuwawi dados songsong agung ing kampus UNS mriki. Bangkit ambrasta dhumateng sedaya retuning UNS menika. Pungkasaning atur kula monggo sana sesanti. Sing lali ing kapadha elinga, sing kleru ing kapadha dibenerake. Sepisan tetep merdika salaminyo akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.